Bojoku mulai kerja oleh endok teko kerjaan, ya wis dimasak koyok ngene ae. Halo rek, assalamualaikum. Ketemu maneh ambek aku, ibu anak siji sing elok bojone merantau. Bojoku nek mulai kerja iki mesti oleh endok mateng, iki wis kekumpul ono papat rek. Dadi ya wis ayo dimasak balado ae ya. Endoke iki gak tak njarno dhewean rek, dadi tak tambahi tahu ambek tempe, soalnya aku ya duwe stok ndok kulkas rek. Kawitan iki aku ape goreng tahune dhisik. Mbak ngenteni tahune mateng iki aku ngoncoki endoke dhisik ya rek. Endok teko kerjaan nek ninjarno ayo bosok rek soalnya wis mateng kan. Iku endoke wis mari tak ocoki kabeh rek. Terus mari ngono endoke ditusuk-tusuk ambek garpu koyok ngene ben pas goreng iku ora meledak-meledak. Rek tahune iki wis mateng, saiki genti tempene sing tak goreng ya rek. Sing terakhir iki kari goreng endoke rek lho, dicemplungne wis koyo ngono rek meletup-meletup. Ambi nunggu endoke mateng iki tak sambi blender bumbune dhisik rek. Bumbune iki tak blender sampai alus ngono lho rek. Lho rek endoke ya wis mateng, angkat mbek tiriskan ya rek. Iki tak dadekno sak sero ae karo tahu mbek tempe. Nek wis mateng kabeh saiki genti gongso bumbune ya rek. Iki tak tambahi bumbu kehidupan, uyah masako mbek gula ya rek. Terus iki ya tak tambahi bawang godong rek. Bumbune nek wis mateng langsung ae lebokno kabeh iku mau ya rek. Terus oseng-oseng sampai bumbune iku kecampur nang endok tahu mbek tempene ya rek. Iki ya tak tambahi banyu barang rek ben tambah resep ya. Lho rek endok baladoanku wis mateng ya. Dadine iki rupane koyo ngene rek. Terus iki tak cicipi rek rasane wis pas apa urung, ternyata rasane wis pas. Jadi aku langsung ae njebek piring ono segoe tak tumpleki mbek lawone iku ya rek. Ngene iki gak yo jenenge masakan sederhana ta rek wisan. Terus ya wis bojoku ya wis lesu dadi langsung ae tak pangan wong loro. Pencahayaane iku beda rek. Sing kawitan iku mau lawangku bukaan terus bar ngono ditutup mbek anak. Ya wis rek sampai kene ya videoku, ojo lali tonton videoku selanjutnya.